Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Halo. Nah, ini. Alhamdulillah. Wah, tapi bisa gak kotor iki, Mas? Iki bisa sampean? Iya. Wah, mosok ah. Yakin. Kok ape temen? Api gonmu lah. Wah, nekat tetep ah. Apa yo? Waduh. Telepon saya. Kok aktif sih? Mau janjian nang kene mau ngomongnya. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Halo. Nah, ini. Alhamdulillah. Wah, tapi bisa gak kotor iki, Mas? Iki bisa sampean? Iya. Wah, mosok ah. Yakin. Kok ape temen? Api gonmu lah. Wah, nekat tetep ah. Apa sampean Pak podo kae, Pok? Pak telu kae? Madan-madani kae kan podo warna hitam karo bu. Wah, inspirasinya Iron Man. Kuwi. Itu ceritanya. Kok bisa nih, Mas? Sampean pengin duwe bis, Mas? Yo, mobil wis akeh, oh. Mbok gantian. Nggon aku bae sing duwe opo-opo. Ya siji men kaya Kaji Soleh. Sijine ben iso kaya Mas Dul. Waduh kok usah ngopeni. Oh, ngopeni. Nek ngopeni bojo kok bisa, Mas. Nek ngopeni bis insyaallah padha bae. Ibarate ngopeni bis ki yo ngopeni bojo padha bae. Wong kuwi nggon kerjaan yo dobane seapike mungkin. Ning menurutku kok kuwi. Gampang ngopeni bojo. Nek? Gampang ngopeni bojo. Bojone nek gampang-gampang angel, Mas, ngopeni bojoke. Kok tekan kene kira sapa? Nomor-nomor sekarang Mas Wahid iki. Janjian Mas Boy. Mau janjian, tak telepon di bumi aku. Pengen ketemu Mas Wahid to. Jarene duwe bis ki nyung duwe percaya. Kok juga kenyataan bener jare. Disiapin nemen dul. Iyo, tapi gue nuah, Mas. Iyo, dul, iki steril lo dul. Orang orang nganggu kayu dul, iki steril iki. Iya, yo. Wah, iki nganggu nih kayu mesti kayu kayu jati, iki mesti. Iya, jati. Baca kan iki. Oh, mati rek. Iya, oke. Iya, urung-urung tian, urung tiuripi. Tiuripi mana? Toto kian. Ini pengaturan saklare masih belum sesuai karo sing tak arep ke. Jadi nih. Nek TV dipateni, speakere melu mati, sementara head unite gak urip kan yo mubadir. Oh, sementara nek speakere meh gureng-gureng, TV-ne tetep urip kan yo mubadir setrum juga. Iki meh tak ganti semuanya sesuai karo sing tak karepke. Waduh. Padahal ngejak kanca-kanca kabeh iki pingin jajal bese sampe ya nyuwes tak menginyong kondo pengumuman. Sesuk nyepate bese Mas Wahid. Woi, malah salah kayak ngomong ayo. Kok ngerti posone mana itu lho? Kok sapa posone aku? Yo mangan sampe iki. Iki aku lho dul ke dashboard yang aku kulit itu lho. Pas sabukmu dul. Pas sabuk iya. Sabuk jaman SD, Boy. Boy. Yo engko iki nek dadi wis bisa jalan, aku tak gantian dolan ning kene. Wah, tak tunggu. Sos. Sos. Ayo, tak ngomong teman-teman. Nanti kalau sudah jadi, besok ketoknya besok jadi. Eh, kanca-kanca sing dino iki iso teko pene. Dene bae Mas Wahid engko pak tekone Pekalongan. Nggowo bis e. Temenan yakin Mas Wahid duwe bis. Nyong wis ngandel ae. Wingi-wingi tak aku ge ana nang YouTube nang opo nyong ge. Tak percaya. Ora yakin. Saiki kok wis temenan. Oh, dene bae mengko kapan tekone siap ning kono ae. Sambut dengan sego megono. Gal tempe mendoan gaweane. Dewe gawe trip neng cerak-cerak wae batu Semarang sik bae Mas Haid sing tekan kanca-kanca sedo kangen api juga iki tong tong iki op asik kalau suka iki juga temenan iki yo upgrade api ya dul iya ge kowe yo ditunggoni terus tapi pak padha kok iki bae kok engko kowe sing kae iki gol
anjbe. Alhamdulillah wis ono sing padha bisa meh otok tapi iki meh durung padha. Tetep beda. Your man, ompong man tetep. Nah, hei. Oh. Kayak ompong man. Nah, iki ngopong kene? Ompong wati. Ompong mati kae lanange iki wedoke ompong men wis iki wis jam 6 dodol tiket Haryanto. Waduh, ayo beli iki Pak dodol tiket saya. Dodol tiket ayo beli. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidul swos.